dadi tani lur. Maju. Aduh. Ngene carane maju. Ya kurang kecilan. Kayak kompos telur.
niki mak tak tak piro piro oh ya wis Dek wetane iki kok ora dipolahi ya, Mak Eman. Kok ora ditandur-tanduri sayur kan ya lho dong. Iyo jane wae yo. Iku enggak dikeki anu lanjaran siji. Nandur jahe. Jahe. Apa iki jahe? Apa jenenge, Mak? Jahe emprit. Jahe iki jan pedes, jahe pedes. Apa ya? Dadi loro paling, Mak. Paling. Bismillahirrahmanirrahim. Ngene ya? Urup ngene lho nanti urup. Oh, ngene. Sono wis aja cerita. Ngene? Nah, wis ndang ngene turu. Ola. Mancret. Dulun. Turung-turung. Iya masuk ono mata ni tu, ya orang. Singkene pojok anai.
Semoga berkah ya Allah. Mak sing majul guys. Aku sing nandur. Sak mene. Ya sak mene lho. Kayak di kene anu mak jahe abang itu tandur di komplang anu. Oke lah.
Mari ngono lak akeh karnavalan yo. Dek, Kalanganyar sayange ora ono. Enggak. Ono ati lagi. Lah ndiki ora ono-ono. Saiki ora. Cukup. Kok gua mulih sih. Heeh. Oh, pelanan. Kok mangko digo bapak ya? Ini dulu itu dikit, teman-teman.
Iki biyen lak mek titik ah. Nek sak polybag ah. Terus di tandur nang polybag gerombol terus di tandur mana nang polybag dadi pirang polybag. Nah, sudah hampir selesai teman-teman. Nah, tinggal segitu. Terima kasih yang udah menonton. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.